Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala wa ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itadana rabbukum la in syakartum wa la in kafartum la azidannakum ayat. Dumateng hadratul karomin para ulama, para bapak jamaah Yasin Nur barokah. Nur Barokah ingkang dadi hormatan mliginipun keluarga Bapak Rinuji Sabraya ingkang pinuntu Utara Harjan sadèrèngipun kawidan sumangga sareng-sareng kula dherekaken puji syukur kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene napa sowan kula rawuh panjenengan tansah pinaringan kawilujengan lahir batin saéngga saged nindakaken kegiatan yasinan wonten dalu mriki kanthi pinaringan bagas warasan barokah panggih. Shalawat salam mugi tetep katut dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang paling punulan dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang kadisuni syafaat benjang wonten dinten kiamat. Lumabaripun dumateng para bapak para sayanipun tansah pinaringan katentreman kabagyan kamulyan wiwit wonten donya ngantos dumugi akhirat. Amin. Para bapak para rawuh ingkang dadi hormatan, kula dalu menika sowan kula wonten dalem mriki namung njangkepi acara panggih. Krana dipun sraya panjenengan Bapak Rinuji panjenengan Bapak Rinuji kapurih matur njangkepi sasampunipun yasinan dipun ngawontenaken etok-etoke tausiah ngoten panggih. Nggih. Lah niki mboten ngaos lho nggih. Etok-etoke untuk-untukan tausiah ngoten panggih. Nggih. Lah utawa cara Jawa nggih menika wasitatama. Utawa sabda tama sabda pangandikan utama kan apik lan ngoten panggih. Dadi kula dalu menika kapure kan matur perkara sing apik ngoten nggih. Ing perkara sing elek kedah dipun aturaken lho Pak. Eneke perkara niku nggih reni kalih apik karo elek ngoten Pak nggih. Lah nggih ngoten niku. Lah sedaya niku damel tamsil, damel contoh. Lah menungso niku kagungan nggih menika budi pekerti, akal pikir raos panggih saged mbentenaken ingkang sae kang pundi, kang nawon kang pundi ngoten saged menggalih ngoten Pak nggih. Para bapak, para rawuh ingkang dadi hormatan. Wekdal dalu menika Bapak Rinuji ngawontenaken halal bihalal. Halal bihalal menika mboten enten terasipun Pak. Lek lumrahe niku trepe ing wulan Syawal Pak nggih. Wulan Syawal. Lah sakniki niku ngreksa bab silaturahim utawa halal bihalal niku anggere wong niku saged nglampahi Pak. Dugi ngene tiyang ngoten niku njaluk ngapura ning sing ngangel niku lek ngreksa sak sampunipun salaman sedaya kelepatan kula jenengan ngapunten nggih. Lah niku ngreksane niku sing angel temu di linggo celenet bar salaman nyandak panganan beh kowe pel atos opak kok atos lho gresula ngoten iki ngirangi keabdolane nek njaluk ngapura lho Pak nggih mboten nggih biasa pananggi piyantun sepuh lho nggih pun gak boten kagungan waja niku asline barang atos apa sing tak pilih bisa jane mboten kersa mboten didahar ngoten nggih kersane abote teng mriku wau engko enek rengginan nggih jajak didemok beh rengginan kok watos kene nggih balang kire apa nek kedah dipangan lho niku lho Pak kersane sing abot teng mriku Pak nggih. Nah, niku awake dhewe niku etok-etok nggih sinau belajar. Nggih, halal bihalal menika menungso urip niku sugih miskin cilik gedhe niku lek wong wulan Syawal niku kabeh niku ngrasa salah. Nggih mboten Pak? Apa ae nek aku rumangsa bener dhewe iki benerku ki kudu ngapura. Kabeh niku enom tuwa niku diarani ngrumangsani lek kedunungan dosa utawa luput ngoten niku Pak nggih. Wonten keterangan
Silaturahim nika maknane silah nyambung. Rahim ki tegese tunggal sak penganditan. Rahim ki tunggal sak penganditan, sak ada bayi, sak jerone wadah. Niku maknane ngoten niku silaturahim nika. Nyambung rasane antarane hak Adam. Lho lek mboten enten dipun wontenaken entenipun donya menika eneke dinten Sawal menika menungso kapan arep kumpul. Lah intine halal bihalal niku namung napa to Pak? Ben supaya ben guyub rukun diarani padang rasane, gembleng rasane ben nunggal TKT ngoten Pak. Intine teng mriku wau supaya ben guyub rukun. Dene krana menungso niku turune wong dosa Pak. Kula panjenengan niku turune Nabi Adam. Lah Adam katempu alih Hawa niku kan turune wong dosa. Ayem tentrem ning swarga, akhire kowe kena ayem tentrem ning swarga, he Adam. Nika layate itqala lil malaikati judu li Adam fasajadu ila iblis nika lho. Nika surat Al-Baqarah nggih. Nah, itqala nalikane dawuh. Sing dawuh sinten? Gusti Allah. Nek dawuh marang sapa? Marang titah manungsa kabeh, sujud sira marang Adam. Lah sing ora gelem sujud sinten? Iblis. Karena iblis itu sifatnya gumedhe, rumangsa. Aku saora-orane karo Adam iki beda. Aku asale saka geni, lah Adam saka lemah. Lah geni karo lemah iki dhuwur di derajate. Mboten benerne yang ngoten iki lho. Bedane kae derajat pangkate wong sugih, wong miskin. Niku jane asline menungso niku colek pun poine, intisarine wong iki menungso nek balik niku sami mawon, Pak. Balike ya nyang lemah malih. Nggih napa mboten, Pak? Melakno diwontenaken entenipun halal bihalal menika menungso iki ben saged ndemunungi. Dadi menungso niku sipate apes, lali, kurang luwih niku wau. Diwonten enten pun halal bihalal menika halal ki maknane dihalalke diolehi. Ya padha halal bihalal oleh padha oleh aku lega musuh lila ngoten Pak nggih. Lah sakniki ngaten Pak nggih. Diarani kemurane dina Sawal, Pak. Kemurane dina Sawal menika biasane panganan niku dikerto aji. Nggih to Pak nggih? Ngaten men roti semen-semen. Nek diarani dina bodho, mlebu bledeng teng ngene tiyang. Nek ora gelem mangan malah gelo sing kagungan kersa. Nggih napa mboten Pak? Gelo. Nek mboten bodho, jajake moro-moro bedaya moro untuk ra ditawani cemacemuk ning toko. Lah iki jenenge ora dipasrahne mangan. Lha iku mrene dadi gelo. Wong iki nyambut gawe nek dina bodho, masih teng toko niku diikhlasne monggo dipun aturi dahar. Ngoten krana golek gelo, golek lega, musuh lila niku pancen angel ing dinten riyaya niku wau. Terus kula panjenengan niku wonten keterangan hadis karepe dianekne riyaya fitri menika ibarate ulun mauludin yungladun ala fitrah. Gambarake supaya menungso iki ben iso balik marang kasucen. Lah lek menungso niku urip Pak nggih, muni mboten enten gak wong menungso sing suci mboten enten Pak. Namung awake dhewe niki ngayom cedhek kali Gusti Allah kang Maha Suci ben diarani ben kenekan ben kedunungan sifat sucine Gusti Allah ngoten Pak nggih. Lek menungso selagi doyan mangan, tujuan nafsu niku mboten enten sing suci Pak. Sing suci namung Gusti Allah. Awake dhewe gajar ngayom dhateng kasucenipun Allah Subhanahu wa taala. Yo iki dialap diarani sifate barokah ngoten Pak nggih. Para bapak, para ibu dan dihormatan. Terus entenipun halal bihalal menika nggih wonten Indonesia Pak. Lek teng tanah suci mboten enten. Enten halalan sing Langsung mriko bar salat iki langsung buyar. Lek mriki kan mboten mriki siji malih adate. Nggih, adate pun benten malih mriki dipun wontenaken nggih menika pitung dinten kapurih kesempatane wektu kon kabeh kon padha silaturahim dumateng sanak sederek. Mliginipun dumateng para sepuh. Diutamakne iki bapake ibuke ing tasase sugeng. Kejaba nek pun boten wonten. Lah, nek pun wonten iku nggih enten keterangane. Piye carane hormat dumateng tiyang sepuh kang sampun sida? Wonten keterangan hadis nika hal bakia. Nah, itqala nika wonten keterangan hadis niku
salah jenis sahabat niku nyuwun pirsa dhumateng Rasulullah. Ja'a rajulun wis teka rajulun sapa lanang. Fakola matur sapa lanang. Lek matur piye ya Rasulullah, hei Rasulullah, hal baqiya kados pundi abiru mabada mautiha, anggen kula bekti dumateng tiyang sepuh kula kekalih, anggen kula hormat, anggen kula nyuwun ngapura dumateng tiyang sepuh kekalih iki piye carane? Sepisan nggih menika, sepisan nggih istaghfiru alaihima, jaluk ngapura. Jaluk nang ngapurane Gusti Allah niku adab tata kramane anggenipun hormat dumateng tiyang sepuh ingkang sampun sedo kawis dene dipun wontenaken pausan kalimat tahlil niku Pak nggih. Nah niku keterangane ngoten. Engko lek bar niku kon jalin silaturahim dumateng putra wayah ingkang sampun sedo niku wau. Maknane wong niku aja beda-bedane. Kae sugih kae miskin lek kuwi dulur kuwi kabeh kudu guyub rukun. Mboten ana dulur nek pun kenal al muslimun akhul muslim niku mujudake sedherek Pak nggih. Nggih niku mulakno nika wonten keterangan sampun jelas niku maknane iki duwe dalan. Dadi cara jane iki wong carane hormat nek munggo wong sing urip kuwi langsung. Nek munggo ning Gusti Allah carane ngene wong mati nganggo wasilah. Nggih, wasilah Kanjeng Nabi. Lek wong Jawa niku carane lek wong Jawa siyen Pak nggih, carane wilujengan menika nggih asline nggih sami kali tahlil, nggih wasilah. Contone ngeten, pamane genduren nggih, nuwun paramatur dumateng para raos planet nganti pun atur rumah kepala wonten dalipun Mbah Niji Seklaga. Wasi gati panjenengan pun atur rawuh disuni salah pandonga kang wilujeng kamber aneseni hajatipun keluarga mriki anggenipun gelar wujudipun barokah napa kita donga wasilah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jumeneng Rasul mandhapipun para sekabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali saha Dewi Siti Fatimah mugi paringana syafaat dumateng para leluhur barokahipun dugi barokah dumateng keluarga niki tansah mangkat teman kawilujungan nyuwun pandonga para sedayanipun. Lah niku nggih donga lho Pak ya. Dadi awake dhewe niku lek cara nyikapi niku aja langsung kaku, aja langsung panas. Iki rangi-rangi lho niku para wali biyen Pak. Lek gawe susunan tatanan niku nggih mendete niku mboten ngawut nggih dipendhete saking keterangan kitab-kitab niku wau. Lah sakniku entenipun jeneng kali perkawis niku jane mendhet saking pundi to? Niku nalika Kanjeng Nabi Adam niku wonten guwa Kira niku wonten keteranganipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq lho Pak nggih. Kon maca asmane pangeran. Lah rohno menungso kedadane rong perkara saka rupa abang, saka rupa putih. Lah nek wong Jawa diwujudke jeneng abang karo jeneng putih. Gathuk mboten ngeten iki. Nah niki Pak. Niki manane tujuane niku. Lho, niku gandengane kalih bab halal bihalal. Halal bihalal niku cara Jawane supaya lek duwe kesalahan ben lega musulila ben padhang. Kados kula pun serap kali Pak Rinuji ngeten sampun dangu. Upami gadah kesalahan yang mboten nyuwun ngapunten ini pikiran dadi geganjelan, dadi peteng mboten saged padhang. Nggih mboten Pak? Lah Islam duwe tatanan eneke silaturahim supaya guyub rukun antarane umat Islam menjamin ukhuwah Islamiyah ingkang damai tentram. Muga-muga keluarga mriki dados jamaah mriki anggenipun ngawontenaken jamaah Yasin, sasampunipun ngawontenaken halal bihalal, tansah paringana barokah lestari widodo anggenipun Yasinan Pak nggih. Pak nggih. Ibune sayane mboten enten ibu teng wingking. Nggih. Dados intinipun halal bihalal niku lega musolila, nek cara jane ben padhang rasane. Petuk sak petuk nek dia entun wontenan halal bihalal niku cara masalah pun rampung. Ngoten Pak Industri nggih. Para bapak rawuh kang dadi hormatan. Sak sampunipun silaturahim cekap njaluk ranting ngapuranan niku teng rasane ibarate perkara ibarate utang niku cara jane pun lunas Pak. Nggih terus nggih pun lunas. Awake dhewe ngenten iki kempal ngenten iki niku nek wonten keterangan malih lek wong iki lek darani duwe dosa, duwe salah ora njaluk ngapura niku mbok ngibadah nganti kleklek
lek wiritan ora leren niku tanpa guna, Pak. Nggih no. Niku benjing ngamal-ngamale mboten ketrima. Lah apa sik nggawa resiko nggawa beban kesalahane teng tiyang sanes kok nggih no mboten. Padha diutang lho, Pak. Padha diutang urung iso nyaur. Niku ning sok dina kiamat nggih nanggung resiko, Pak. Nggih. Kesalahan di semanten ugi supados kesalahan menika kedah dipun cara jane dipun rampungne. Lah niki Jeneng Sunan Kalijaga niku ngelikne carane besok sowan wonten ngarsane pangeran niku wonten tembangipun lek boten kleru dandang gula. Nggih. Niki anu nggih nyantai mawon nggih. Kalih nembang asal Pak nggih. Bareng. Nah nggih. Niki bedane karo bab acara halal bihalal iki. Nika anu keterangan saking dandang gula niku kawruhana sejatine urip iku haning alam donya ibarat mabel ngombe kita kok mawon bebrasan manuk mabur loncat saking kurungan niki pundi pecokan benjang jokong sikaliru umpama wong lunga sonjo jan sinanjan ora urung bakale mulih mulamu lanyo niki Pak Kunci. Lah niki tegese Pak kawuwana ngertenono dununge wong urip iki jane apa to iki sarine urip niku. Urip ning donya niku mboten langgeng, wagingsir. Ya gek penak, ya gek ra penak, ya rekoso, ya mangke mulya, ya bejo ya cilaka niku urip ning donya. Lah, tut kawruhana jatine urip iku ana alam donya. Lah, lek urip ning alam donya kudune pripun? Lah menika lek wong Islam manut tuntunan agama ingkang dipun syariataken dumateng agama Islam menika tuntunan Bapak Nembak. Mulane wonten crita wayang Pak nggih. Nalika Kumbakarna niku dadi satriya Ngalengka Diraja niku sae karo wong apik. Ning nalika mlebet ning alam kubur, alam barzah panggih kalian Gunawan Wibisana niku nangis. Krana apa apikmu ra maido. Ning nalika urip kuwi ora kenal karo sing Maha Kuwasa, ora tau ngibadah. Nah niki gandeng panggihan agama nggih. Wong nek gur mempeng nyambut gawe, ora gelem ibadah. Ning alam barzah ora iso tumus ning alam barzah, ora iso bali ning ngarsane pangeran, mlebu wonten alam penasaran kados dene Kumbakarna menika. Akhire nyuwun tulung ning Wibisana. Enggak iso kakang yo wong ki malah maluna walakum amalukum. Dadi tok ngamalmu yo nyangono, ngamalku yo tak nyangane. Lah niki. Akhiripun terus niku Kumbakarna nggih kali Gusti Allah pikantuk awelasan. Akhiripun kon tumurun ing Arcapada kon goleki panengah Pandhawa yo kuwi Werkudara. Nek kono cara genahe niku cara jane iki diwulang sangkan parane dumadi nika Rinuji. Dadi menungso ki asale saka endi lek wis enek ki butuhe nyapa, lek wis enek neh bakule ya balik boten enten malih gitu Pak nggih. Lah niku Islam nggih ngoten niku. Dadi Islam iki asline wong urip ning donya ki bakule ngibadah. Lah bape nyambut gawe niku sangune nggih ngibadah. Genahe ngoten Pak nggih. Lah lek nggih ngibadah iki gandeng guyub rukun karo sanak sedulur, gelem ngapura dosane liyan. Nah, niki kula lajengaken malih akhiripun Kumbakarna nika mular terus nyuwun pepadang
lumantar Werkudara Panengah Pandhawa niku wau. Akhiripun mriku angsal dalan disempurnakake kan nek cara Islam nek nyempurnake pripun nek wong mati ya dikirim tahlil, didongake niku. Asline sami, Pak. Ning filosofi kehidupane para wali diselarase karo dicocoke karo kahanane gumlaring wayang utawa linggih purwa niku wau. Nek iso nerjemahne nggih niku sami. Akhiripun Wibisana pikantuk margi wis kudune lek kowe rumangsa wis saiki ndemunungi ya kudune ya awakmu kudu ninggake apa sing diperintahake karo Gusti Kang Maha Agung niku wau. Lah niku gane kali dagang kula kawula satire kula prikan alam donya ibarat mampir ngombe, Pak. Ngombe niku lek mboten klentu telung cegokan. Ya sepisan wong uripmu telung cegokan asale wong ora enek itu diparingi enek, baliknya yo ora enek. Kados kula ngeten iki, sowan wonten dalipun Mbah Rinuji. Kula salam, sing mlebet, sing diaturi kapleh matur. Mungkin nek pun acara rampung kula nggih wangsul teng Gandusari, lek to mriki nggih misane Mbah Rinuji nong yo. Nggih to Pak nggih. Kados jenengan ngeten iki, sasampunipun yasinan dipun aturi dahar. Biasanya mboten tausiah langsung badan kondur Pak nggih. Nah niki sarene enten etok-etoke tausiah niki nggih dinan midhangetaken rumiyin. Mungkin lek pun bar acara jelas dinan kondur. Mula pangkat mriki ngetep utung mriki ngene mboten sedhet Pak nggih. Nggih. Lah ngoten niku. Dadi uripku teng mriku wau ibarat mampir ngombe. Digambarake menungso niku ibaratnya manuk mabur. Sukmane menungso iki lek wis mati iku ngalih saka raga, ilang. Manuk mabur uncak saking kurungane iki dadi ragane manungsa dibarake kurungan. Nggih. Lah sukma ki manuke niku wau. Kurungane iki pundi benjang penclokan benjang joko sing kaliru mulakno manungsa urip iki diwehi piwulang agama, kon ngibadah. Besok lek mati ki sukmane ben aja nglambrang. Lek iso lek mati besok calon balik dumateng ilahi rabbi utawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bali teng ngasane pangeran gitu Pak nggih. Lan awake dhewe ngeten iki sinau belajar. Dados bab ibadah niku mboten nolak nom tuwek utawa bayi niku mboten. Niku realisasine kedah ngoten niku. Wong niku cara jane sambung raos Pak nggih. Lha ngeten iki lho Pak jenengan. Pami gadah putrane supaya kalian jenengan ben bekti sekadang putrane niku nyuwun arta. Nek ora duwe unggah-ungguh ra ditata krama wong tuwa kaya kersa maringi yatra to, Pak. Dadi awake dhewe niku ngibadah niku adab tata krama sambunge rasa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, sasampunipun dipun wontenaken pakempalan ngoten iki, mugi-mugi panjenengan sedaya kula dongaaken bagas waras, ayem tentrem, rezekine lumitu, barokah Pak nggih. Lah, sasampunipun ngaten halabi halal menika ibarate cara panganan cara anu senaosa pun radi mungkur wis kliwat iku mboten masalah Pak. Sing penting inamal a'malu binat kantung niate Pak ngeten iki. Lah ngeten iki lho Pak nggih ngeten iki sajakipun gayeng intisarine pun ngawontenaken halal bihalal. Niki kula kinten kok jenengan sampun sayah ke kalau sonten Pak nggih. Nggih dina wadi dipun sambung malih wiwit para wadya usana kula matur wonten kelepatan tuna dukap mawantu-wantu nyuwun agni samudra sami dumateng para bapak sedayanipun mliginipun dumateng keluargapun Bapak Haji Rinuji kula nyuwun agni samudra sami saking kula cekapi semanten kemawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya bari as-samawati wal ardi ya malikal mulki ya dzal jalali wal ikram. Shalli ala sayyidina Muhammad wa salawatika wa rahmatika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma bi adati kulli da'i wa dawa'i wa barik wa
salim ajmain. Allahumma inni a'udzubika min jadil bala wa darki saqwa wa sulqadha wa samatatil adha. Rabbi ja'alni muqima sholati wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun Pak Ustadz Supriyanto. Hikmah halal bihalalipun mugi-mugi dados pepiling kita sami. Kula matur